أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-babu utawi bab al-awalu kang kawitan iku fi fadilatil ilmi ing dalam kautamane ilmu, iku fi fadilatil ilmi ing dalam kautamane ilmu wal ulama ilan pira-pira wong alim. Qala dawu sawan Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Mas'udin maring Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu, ya Ibnu Mas'ud, julusuka sa'ah fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min aidki alfi raqabah. Julusuka utawi oleh ira lungguh, julusuka utawi oleh ira lungguh saatan ing dalam wektu sedelok, katakan sak jam, fi majlisil ilmi ing dalam majlis pelungguhan, fi majlisil ilmi ing dalam pelungguhan ilmu atau ing dalam majlis ilmu. La tamassu hale orang jempok sira, la tamassu hale orang jempok sira kalaman ing kolam ing ballpoint, ora tek maknani, ora tek nulis, wala taktubune lan ora nyatet sira harfan ing sak haraf. Iku khairun luwih bagus, iku khairun luwih bagus laka kedue sira min aidki alfi raqabatin tinimbang merdekake 1000 kawula, min aidki alfi raqabatin tinimbang merdekake 1000 kawula. Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Wa nadharuka utawi oleh ira ningali, wa nadharuka utawi oleh ira ningali ila wajhil alimi maring wajhe wong alim, yakni binadharil mahabbah, kelawan penggawe ningali kang mengku rasa demen, iku khairun luwih bagus laka kedue sira min alfi farasin tinimbang 1000 jaran, min alfi farasin tinimbang 1000 jaran. Tasaddaqta kang gawe sedekah sira biha kelawan alfi faras fi sabilillah ing dalam perang sabilillah. Wa salamuka 'alal alim khairun laka min ibadati alfi sanah. Wa salamuka utawi keselamatan ira kleru wa salamuka utawi oleh ira ulu salam, wa salamuka utawi oleh ira ulu salam seorang bali utake, wassalamu kau tawi oleh iram uluk salam al alimi ngatasi wong alim iku khairun luwih bagus laka kedue sira min ibadati alfi sanatin tinimbang ibadah ing dalem mangsa 1000 taun, min ibadati alfi sanatin tinimbang ibadah ing dalem mangsa 1000 taun. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Mangane wonten lebet niku nggih didhawuhaken, ya Allah ya Rabbi ya Karim, hadis Sayyidina Umar ibn al-Khattab dawuhaken sami'tu Rasulullah yaqul man masya ila halaqati alim ya Allah ya Rabbi ya Karim, man masya ila halaqati alim kana lahu bi kulli khatwatin 100 hasanah fa idza jalasa indah waslama amma yaqul kana lahu bi kulli kalimatin hasanatun. Dadi wong mlaku ning ya Allah ya Rabbi ya Karim kalangane wong-wong alim setiap sak jangkah itu dicatet 100 hasanah, lungguh ning sandingi terus mirang nih dawuh-dawuhe para kalimah sing didhawuhne dijoli. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, kebagusan siji menika didhawuhaken kalian Imam An-Nawawi wonten kitab Riyadhus Shalihin. Menawi ingkang hadis kala wau ingkang ndhawuhaken Al-Hafidz Al-Munziri, yani Al-Hafidz Abdul Azim Al-Munziri wonten kitab Ad-Durrah Al-Yatimah.
Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqihun wahidun mutawarri'u asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidi. Faqihun utawi wong kang ahli fikih. Wahidun kang siji, mutawariun kang ngudi-ngudi wirai, mutawariun kang ngudi-ngudi wirai, ay mutakallifun bitarkil maharim. Wong ahli fikih sing berusaha belajar wirai iku asyaddu luwih abot ala syaitani ing atase setan. Min alfi abidin tinimbang 1000 wong ahli ibadah mujtahidin kang nemen-nemeni ibadah, tapi jahilin kang bodoh, wariin tur kang wirai, wis ahli wirai wis tarikin il baharim fahuwa al muntahi. Tapi nek mutawari niku ya secara itu belajar lah nggih, mubtadi sipir babagan wirai. Tapi nek pun wari niku pancen wong asli secara naluri mampu menghindari hal-hal yang berbau haram. Ini ku cik kalah ampuh ambek wong ahli fikih sing cik belajar wirai. Jadi akhirnya cara wirai rata kawati ya semuanya kepeksa tok, tapi wonge ngalim fikih. Niku luwih abot mungguh setan tinimbang wong 1000 kabeh khusuk kabeh ahli ibadah. Wonten lebet didhawuhaken alasane kanten li'anna syaitan kullama fataha baban 'alan nas minal ahwa wa zayyana syahawat fi qulubihim bayyana al-faqih al-'arif makayidah fayasuddu dzalikal bab. Mergo setiap kali setan mencoba mengelabui kita dengan hal-hal yang baru, dengan hal-hal yang menarik, biasanya saya ngerti di situ pancen nggih fakih. Oh ini mesti rekodoyone setan. Ini mesti tipu daya setan. Dan merekalah yang ngantisipasi itu semua. Fayasuddu dzalikal bab wa yaj'aluhu khaiban khasira. Ndadene setan malih tuna, malih ketun, malih nggih dawuh Kanjeng Nabi wonten mriki niki kan biasa kita dengar wonten napa namine apa Pak sing tafaqqah fa inal fiqha afdalu qa'idin ilal birri wat taqwa wa adalu qasidi. Wal ilmu hadi ila sananil huda wal hisnu yunji min jami'i syada'idi. Terusane kan apa kayak fa inna faqihan wahidan mutawari'a asyaddu ala syaitan min alfi abidi. Ini taklim loh. Kamu yang ngocah ngaji ya tapi ya dangling ngomong sekalian. Wa qala dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadlul alim al abid ka fadlil qamar lailatal badr ala sairil kawakib. Fadlul alimi utawi kautamane wong alim al abidi ing atase wong kang ahli ibadah iku ka fadlul qamari kaya kautamaning bulan lailatul badri ing dalem malam purnama ala sairil kawakibi ing atase sekerine pira-pira lintang. Ala sairil kawakibi ing atase sekerine pira-pira lintang. Dados ingkang dipun kersakaken menggah Imam Nawawi terkait masalah afdhaliyah wonten mriki adalah
potensi mendapatkan pahala yang jauh lebih besar daripada wong-wong sing ahli ibadah. Jadi wong alim niku ganjarane jauh lebih besar daripada wong ahli ibadah. Jadi al-murad bil fadli kasratus sawab asyamil lima yu'tihi Allahu lil 'abdi fil akhirah min darajatil jannah wa ladzatiha wa ma'akiliha wa masyaribiha wa manakihiha wa ma yu'tihi Allah lil 'abdi min maqamatil qurbi wa ladzatin nadhar ilaihi wa sama'i kalamihi. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, menika ingkang dipun dawuhaken kalian Abi Nuaim wonten hadis ingkang cukup populer, fadlul alim alal abid dawuh Mbah Kanjeng Nabi, kafadli ala ummati. Wonten riwayah lain tu fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Keutamaan wong alim ngalahne wong ahli ibadah iku kaya aku ngalahne awakmu, dawuh Kanjeng Nabi. Panjen nggih. Dadi wong alim ki yo angel tapi yo istimewa tenan. Nek ora istimewa piye wong Mbah Kanjeng Nabi niku diperintah talabiz ziyadah namung babagan ilmu. Rabbi wa qul rabbi zidni ilma. Lamun toh ana barang sing luwih istimewa tinimbang ngaji, lamun toh ana barang sing luwih istimewa tinimbang ilmu, mesti ada perintah lain untuk diminta oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang Allah Subhanahu Wa Taala saat lindungi niku. Makanya Mbah Nawawi buka bab niki langsung dawuh syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Arwase laukana ahadun asyrafu ni jara anu ni lagi. Laukana ahadun asyrafu minal ulama lakaranahumullahu subhanahu wa ta'ala bismihi wasmil malaika kama karanal ulama. Lamun ono sing luwih istimewa tinimbang ulama, pasti status itu akan disandingkan kalian asmane Allah subhanahu wa ta'ala lan para malaikah wonten ayat mriku. Prakteke sing disanding niki namung Allah ulama. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man intaqala yata'allamu ilman ghufira lahu qabla ay yakhtu. Manutawi sapa wong iku intaqala ngalih man ay tahawwala masyian aw raqiban min mahallihi ila mahallin akhar, pokok geser, pokok berangkat siap lunga liya ta'allama terapun bibinau sapa man ilman ing ilmu ay minal ulum asyariyah ghufira mongko den sepura sapa lahuman qabla ayyakhtuwa ing dalam sadurunge yen ton jangkah sapa man. Durung budal dosane wis disepura. Awakmu ate mondok ci ate tok dosane wis disepura. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akrimu al ulama. Akrimu padha mulya ana sira al ulama ing pira-pira alim. Ai bi antu amiluhum bil ijlal wal ihsan ilaihim bil qawli wal fi'li. Kamu kudu mampu ngegungni ngapi baik dari ucapan ataupun perbuatan. Fa innahum indallahi kurama. Fa innahum karena sak tenane al ulama indallahi ana ngarsane Allah iku kurama ukang padha mulya. Mbah Nawawi nafsiri ay mukhtaruna, tegese kang padha den pilih kabeh. Beliau-beliau adalah orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Mukramuna ngaten mukramuna kang padha den mulyaake kabeh ai indal malaika. Wonten lebet nggih didhawuhaken sami itu Rasulullah menika dawuh Abi Hurairah yaqul idza tahaddasa al-alim fi majlisih bila ilmi wa lam yadkhuluhu hazlun wala laghwun khalaqa, ngono lho, mboten illa khalaqa, khalaqallahu ta'ala min kulli kalimatin tala'at min famihi malakan yastaghfirullah lahu wa lisamihi ila yaumil qiyamah. Kono wong alim dawuh-dawuh serius, tidak ada yang terbuang percuma di dalam dawuh-dawuhnya. Setiap kalimat yang keluar dari mulutnya
akan tercipta sosok malaikat yang selalu memintakan ampun kepadanya, yakni kepada orang alim tersebut, kepada kiai tersebut, dan juga para pendengarnya ila yaumil qiyamah. Prinsip dawuh Kanjeng Nabi, hum al-qaum la yashqa bihim jalisuhum, itu adalah orang-orang yang tidak akan pernah mencelakakan temannya. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man nadhara ila wajhil alim nadratan fa fariha biha khalaqallahu min tilkan nadrah malaka yastaghfir lahu ila yaumil qiyamah. Manutawi sapa wong iku nadhara ing aliman ila wajhil alimi maring wajhe wong alim nadratan kelawan sak delokan, fa fariha mongko bungah man biha sebab nadrah khalaqa mongko nitahake sapa Allah mintilkan nadrah malakan ing malaikat yastaghfiru kang nyuwunake ngapura malak lahu maring nadir lahu maring man, yakni an-nadir lahu maring man an-nadir ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamah, ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah fama'wahul jannah. Man utawi sapa wong iku akrama mulyaake man aliman ing wong alim, faqad akramani mengko teman-teman mulyaake sapa man ing ingsun. Wa man utawi sapa wong iku akramani mulyaake man ing ingsun, faqad akrama mengko teman-teman mulyaake sapa man Allah ing Allah. Wa man utawi sapa wong iku akrama mulyaake man Allah ing Allah, fama'wahu mengko utawi nggon baline man iku al jannatu swarga, iku al jannatu swarga. Nggih sami kali hadis lintu, akrimu al ulama fa innahum warasatul anbiya faman akramahum faqad akramallahu wa rasulah. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, naumul alim afdal min ibadatil jahil. Naumul alim utawi turune wong alim iku afdal luwih utama min ibadatil jahil tinimbang ibadahe wong bodho. Dawuh Kanjeng Nabi, sarene tiyang alim niku langkung sae tinimbang ibadahe wong sing bodho-bodho. Ay naumul alim alladhi yura'i adabal ilmi afdal min ibadatil jahil alladhi la ya'lamu adabal ibadah. Artose sarene wong alim sing jaga adabe. Sarene wong alim tok kan beda mbek turune awake dhewe. Nah, turu awake dhewe kan pancen fi hakil maitah nggih, tapi nek wong alim niku pancen sare tok niku pun penuh hikmah, penuh adab. Jauh lebih istimewa daripada ibadah awake dhewe sing gak jelas nalika ibadah itu tata kramane. Terus hadis ingkang dipun riwayataken Salman Al-Farisi senaosa dhaif, naumun ala ilmin khairum min sholatin ala jahlin. Turu tapi netepi keilmuan itu jauh lebih baik daripada sholat tapi dalam kondisi bodoh. Mereka panjen ibadah dalam kondisi bodoh itu bahaya. Li'annahu qad yadunu al-mubtil musahih. Mereka wong bodoh, li'annahu itu jahil. Wong bodoh itu kadang-kadang nganggep barang sing nyebabi dhek batal itu dianggap iki lho sing nyebabi salatku iki sah, iki lho sing nyebabi ibadahku iku sah. Lah padahal itu jelas barang sing nyebabi iku batal. Tapi kan piye wis kadung khusuk kan angel. Bangane sing paling sering didhawuhaken Mbah Yai kan iki, man abadallaha bijahlin kana ma yufsidu aksara mimma yuslih. Iki Dawud Dirar bin Azwar niki sahabat niki. Wong kok ibadah ning Allah Subhanahu wa taala, wong takarub nang pangeran tapi kondisine bodoh. Goblok tapi pengen cedek neng pangeran. Itu pasti hal-hal buruk yang ia timbulkan itu jauh lebih banyak daripada hal-hal positif yang pokoknya ya daripada hal-hal positif yang ada itu mesti banyak keburukannya, mesti banyak dampak negatifnya daripada dampak positifnya.
Pokoknya cik bodoh, cik goblok terus moro-moro terus solih, kok solih, ora solih no ora, apa ya? Cik bodoh tapi kok moro-moro terus sewegep ibadah, itu masya Allah mesti masya Allah tenan mesti. Bodoh tapi turut pojokan masjid, wah masya Allah kuwi wis nyawang sapa keliru mesti. Nyawang sapa mesti keliru. Awakmu kok gak iso to? Khusuk kaya aku. Awakmu masya Allah pasar pikiranmu, utekmu lho ya Allah. Dunya masya Allah. Adun ya jifah wa tulabu hakilab. Asu tenan kowe. Oh. Lah iki wis bener, Pak. Nabi. Yes. Iki kok mesti carane ajak-ajak ning masjid tok bil otot mesti. Bahaya tenan. Bodoh tapi semangat. Semangat dalam kebodohan ini masalah tenan, paham ya? Bodoh ning semangat. Tapi ya coba nih pangeran wis pancen ngono kuwi. Sing rada iso ngaji yang gelem lemah jan kaya telo ya. Sing gak iso ngaji semangat ra karuan. Wis ngono kuwi coba nih pangeran wis ngono kuwi sing rada iso ngaji. Oleh iso tenan gak mungkin, gak semangat gak mungkin, wis mesti lek iso tenan mesti semangat, ibadah mesti semangat. Mas yo ibadah tenan kok gak tau ketok masjid. Lah kowe ngertimu ibadah nang masjid tok ae. Ibadah iku pirang-pirang. Lek ngalim tenan iku manggon nang ndi ya Ustaz? Arep ning sawah, arep ning masjid, ning langgar, arep ning omahe tanggane, arep mancing lho, panggah positif. Ngalim tenan lho. Arep nang ndi panggah positif. Bodoh awake dhewe, lungguh nang ndi keliru. Wis ta, lungguh nang ndi keliru, wis mesti negatif iku mesti. Wis ta guayane wis nyekeli sajadah serbanan budal wis. Subhanallah, subhanallah. Wis keliru wis mesti keliru. Manusia kakek ngomong wong awake dhewe wis jarno ya. Tapi wong awake dhewe malah sing rada awet. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdal min ayyusalli al-faraqah tatawwu. Lah iki sing diceklitafi. Man tawi sapa wong iku ta'allama bibinau man baban ing sabab minal ilmi ya'malu hale ngamalke man bihi kelawan bab awalam ya'mal utawa orang ngamalake man bihi kelawan bab sinau sak fasol mbah diamalne mbah ora iku tetep luwih istimewa iki lho kana mongko ana aw ta'allum iku afdal luwih utama min ayyusalli tinimbang yen salat man al faraqah tatawuan kelawan salat sunnah tinimbang 1000 rakaat sunnah lu habe awakmu ngaji sik daripada tatawu keliru kabeh. Tenan toh ngaji sik daripada kamu gayamu salat sunat malah atraktif ya. Malah nyirkus ya. Oke. Dari sini ini bisa diambil kesimpulan ala anal ilma asyraf jauharan minal ibadah. Pancen ilmu itu luwih istimewa dari sisi dzatiyahnya saja daripada ibadah. Walakin la budda lil abdi minal ibadah ma'al ilmi. Cuma awakmu kadung duwe ilmu wajib ibadah dul. Lakin la budda lil abdi minal ibadah ma'al ilmi. Artinya awakmu lamun duwe ilmu iku wajib amal. Wa illa kana ilmuhu hawa mansura. Nek ora ilmumu wis kaya bleduk. Kaya bleduk paham ora? Wis mek nggawa corona tok ilmumu. Makanya kalih Mbah Nawawi keranten kitab lubab nih, kitab tafsir tok nggih, kitab bisyarah tok. Kalih Mbah Nawawi ditutup dengan beberapa ancaman bagi orang alim sing gak ngamalne ilmu nih. Saya ini malah penting kula diwaos. Misalnya kados marwiya an Abi Hurairah anin Nabi annahu qala ma min alimin la ya'ma'u bil ilmihi ma min alimin la ya'malu bi ilmihi
illa naza'allahu ruhahu ala ghairi syahadah. Ora ana wong alim sing gak ngamalno ilmune kecuali mati dalam kondisi ora netepi iman. Waliyadzubillah. Iku bahaya tenan. Iku bahaya. Wong alim gak tahu ngamalne apa sing dingilmoni. Iku malah mati ora netepi keimanane. Bahaya tenan. Naudzubillah. Bahkan ana sing bagian tukang ngumum nih wana sama ya fajir celukane tok ya ganti ya fajir cah pekok khosir ta dunia wal akhirah wis jan rugi kowe donya akhirat rugi kowe wis ben wis ben wong panjenengan ngono kuwi tatanane pangeran malah moleh Anten malih dawuh ya. Innal alim idza lam ya'mal bi ilmihi la'anahul ilmu min jawfihi wa yal'anuhu kullu syai' talat alaihi syamsu wa taktubul khatman ala sahifatihi hadza abdun ayis min rahmatillah. Ya Abdullah ya mudayyi huquqi sayyidihi ya man la ya'mal bi ilmihi alaika la'natullah. Bayangno. Wong alim sing orang ngamal nih keilmuane selalu dilaknat sampai ilmune. Dan setiap barang sing kena srengenge tersinari oleh matahari melu-melu laknat. Opo ae melu-melu laknat. Malaikatnya arep setor amale, arep setor buku catatane. Niku ditutup kanthi istilah hadza abdun, tulisane lho. NB ini loh, hadza abdun ayisun min rahmatillah. Iki kawula sing pedhot sangka kawulasane Allah Subhanahu wa taala. Sing ora kedemek kawulasane pangeran. Ya Abdullah ya mudayyi huquqi sayyidih ya man la ya'mal bi ilmi alaika la'natullah. Wis bahaya tenan. Nah niki fa idza mata naza'allahu ruhahu ala ghairi syahadah. Wa yuhramu al maut ala al iman. Bayangno. Yuhramu al maut ala al iman. Man zara aliman iki dawuh Kanjeng Nabi. Manutawi sapa wong iku ziarah man sowan man iku ziarah man aliman ing wong alim fa ka'anna mazarani mongko kaya ziarah sapa man ing ingsun. Wa man safaha aliman fa ka'anna ma safahani. Wa manutawi sapa wong iku safaha salaman man utawa nyungkemi man aliman ing wong alim fa ka'anna ma safahani mongko kaya nyalami utawa nyungkemi sapa man ing ingsun. Wa man utawi sapa wong iku jalasa ngancani lungguh man aliman ing wong alim fa ka'annama jalasani mongko kaya ngancani lungguh sapa man ing ingsun fid dunya ing dalam dunya. Wa man utawi sapa wong iku jalasani ngancani lungguh man ing ingsun fid dunya ajlastuhu mongko nglungguhke ingsun ing man ma'i sertane ingsun yaumul qiyamati ing dalem. Nggih, mirip-mirip kalih dawuh kalih riwayat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah qala man zara aliman faqad zarani wa man zarani wajibat lahu syafaati. Muga-muga itu sing sering sowan masyayikh niki muga-muga mlebu ten mriki niki. Bahkan didhawuhaken kana lahu bi kulli khatwatin ajru syahid. Saman adoh-adoh sowan masyayikh, sowan ulama, sowan habaib. Muga-muga setiap jangkah itu kehitung ganjarane wong-wong sing padha mati syahid. Muga mati syahid itu rada kangelan. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala sami'tu Rasulullah yaqul man zara aliman dhamintu lahu 'ala Allah al-jannah. Wis pokoke awakmu gelem sowan ngene. Ulama gelem sowan ning kiai jamin surga ambek Kanjeng Nabi. Tapi sowane dalam rangka ya istifadah ya. Dalam rangka istifadah ora dalam rangka Mbah Yai kula niku mbok diparingi wiridan ben cospleng dagangan kula iso ngono kuwi. Mbah Yai kula niku badhe ngunggahni genteng. Mbah Yai kula niku ya ora saene pripun ngaos napa wiridan napa sing saged nyebabi kula niku terbangun rasa mahabbah dhateng Allah Subhanahu kuwi saene
Al-babu tawi bab asani kang kaping pindho iku fi fadilati la ilaha illallah ing dalem kautamane kalimah thayyibah la ilaha illallah. Nawawi dibuka ayat Al-Imam Al-Fakihani dawe inna mulazamata dzikri la ilaha illallah inda dukhulil manzil tanfi al-faqr. Awakmu maca la ilaha illallah angger arep mlebu omah gak bakal fakir, gak bakal kiri ya. Kata lah keistimewaannya kata ini terusan ini wa qad faqada anna man qala la ilaha illallah wa maddaha hadamat lahu arba'ata alafi dzambin minal kaba'ir. Luar biasa pun ya mestilah wong la ilaha illallah lho Pak sak pira gedene dosamu lek ana la ilaha illallah ning jroning atimu kan ya sak pira suwene awakmu mampir kudune pancen awakmu kudu mampir gitu. Tapi kan ya bakale bangga yuhfaru yuhfaru. Loh istimewa loh panjenengan. Awakmu iki cara sregep tahlilan. Ya tahlilan artinya tahlilan ora kok dadak selamatan lho ya. Ora mesti awakmu sregep maca la ilaha illallah ora kok tahlilan selamatan ora. Aja salah paham. Mergo cara santri kaya dhewe iki idza utlika tahlilan maknane beleh pitik paham ora? Ora. Maksudku sregep maca tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Iku dudu awakmu tok sing di sepuro, keluargamu di sepuro, tangga-tanggamu entuk maghfirah. Tangga-tanggamu entuk maghfirah. Ngono lho. Top-topan nih. Niki Bukhari lho, aja menganggap apa ngono. Piye gitu. Nah, mlebu nerakane lek cara wong saiki gara-gara kowe iki lekmu maca tahlil dadak ning ampel lagi mlebu neraka kowe bid'ah paham rawe. Wes. Para pelaku bid'ah ngono kok berharap surga piye. Ya Allah. Piye. Malih. Kemutan Dewi Gus Bahaul. Wong arep nglakoni dosa 70 tahun. Dosa tok 70 tahun. Tahun nyebut la ilaha illallah iku lagi gak 70 tahun la ilaha illallah. Islam wis 70 tahun ya ngampel barang ngono iki mangkala Rasulullah mi'ata marrah. Utawi sapa wong iku kala ngucap man kaping 100 ambalan jam hu hale utai wajah man iku kal qamari kaya rembulan lailatul badri ing dalam malam purnama. Wa qalu dzikri illallah kalimah la ilaha illallah. Mergo yo pancen iki kalimat tauhid wa tauhid la yumasiluhu syai'. Wis karo bandingane, pokoke kunci utama yo iki. Kunci ning kunci. Apa cekan? Inti yo iki supaya nek car of the car yo iki. Alhamdulillah. Wa afdhalud du'a utawi luwih utamaning donga iku alhamdulillah. Kalimah alhamdulillah. Nyapa kok donga paling istimewa iku alhamdulillah. Mergo innama ja'ala alhamda afdhal li anna du'a ibarah an dzikrin wa yatluba minhu hajatahu. Kenapa Mbah Kanjeng Nabi nganggep bahwasanya donga sing paling istimewa itu hamdalah, muji ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Mergo donga itu adalah sebuah istilah sangka dzikir sekaligus sarana kita meminta kebutuhan kita atau mengajukan kelemahan kita ke hadapan Allah atau kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Lah alhamdulillah iku wis njangkepi kabeh.
Fa inna man hamidallah inama yahmaduhu ala ni'amih wal hamdu ala ni'mah tolabul mazid. Oke. Jadi fa inna man hamidallah, mergo wong muji pangeran iku berarti muji atas segala nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhingga, plus maknane hamdu iku berarti maknane hamdu ala nikmah, ya, bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala iku berarti tolabul mazid. Cocok ambek dawuh Allah Subhanahu wa taala, la in syakartum la azidannakum. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah taala wonten hadis qudsi ini, la ilaha illallah kalami wa anahu man qalaha dakhala hisni wa man dakhala hisni amina min iqabi. La ilaha illallah utawi kalimah la ilaha illallah kalami dawuh ingsun, wa an halu utawi ingsun iku huwa utawi kelakuan iku man utawi sapa wangi, wa an halu utawi ingsun iku huwa utawi kelakuan iku man utawi sapa wong iku kala ngucapake man ing kalimah la ilaha illallah dakhala mengko manjing man hisni ing dalem pangreksa ingsun. Dia sudah masuk perlindungan saya. Wa man utawi sapa wong iku dakhala manjing man hisni ing pangreksa ingsun amina mengko sentosa man min iqabi saking tetrapan ingsun. Iya, dan cerita kata dawa, kak apa ya? Jam berapa sih? Dan cerita kata dawa ini menarik nih. Diriwayatnya saking Abdul Wahid bin Zaid, annahu qala kuntu fi markabin. Markabi anu Pak Safinah apa jenenge? Perahu. Fatahat marih ala jazirah, faharajna ila jazirah. Pas penak-penak numpak perahu moro-moro ada badai yang membuat beliau beserta rombongan itu terdampar di sebuah pulau. Fara'aina syahsan ya'budu sonam. Pas nang pulau itu ana wong iku pas nyembah berhala, nyembah sonam, nyembah berhala. Faqulna lahu ta'budu hadha sonam wa fina may yasna' mithlah. Wong kaya ngono kok mau sembah. Aku lho duwe kanca sing pinter gawe ngene iki. Gawe pangeran model ngene iki pinter. Ngono kok disembah. Faqala antum man ta'budun, antum utawi sira iku man utawi sapa iku ta'budun, nyembah sapa sira. Loh, nenek awakmu pangerane sapa? Nek rombonganmu awakmu sak rombongane pangerane sapa? Faqulna na'budu ilahan fis sama arsyuhu fil ard. Oh ngene. Na'budu ilahan fis sama'i arsyuhu wa fil ardi batshuhu wa fil bahri sabiluh. Na'budu ilahan fis sama'i arsyuhu wa fil ardi batshuhu wa fil bahri sabiluh. Aku nyembah pangeran sing arase nang langit, sing tatrapane ning donya nyata, dahalane segara. Qal man a'lamakum bih. Sampeyan kok ngerti nek ana pangeran model ngono iku? Sapa sing dudahi? Qulna arsala ilaina rasulan qala arsala ilaina rasulan. Iya, memang Allah Subhanahu wa taala atau pangeranku iku tau ngutus utusan. Qal ma fa'ala bir rasul. Lah terus saiki utusane piye nasibe? Qulna qabadahul malik ilaihi. Wis ditimbali ambek pangeran. Wis ditimbali ambek pangeran. Katakan wis sedo, bahkan Nabi wis sedo. Qal fa hal taraka indakum min alamah? Ada peninggalannya apa tidak? Qulna na'am kitabal malik. Iya ana peninggalannya. Yakni kitab Al-Qur'an. Kitabullah, kitabul Qur'an. Qal hal indakum min husy'? Awakmu ana apa jenenge Qur'ane kaya apa jajal? Aku pengen roh Qur'ane kaya apa? Fasyara'na naqra alaihi surat Ar-Rahman, langsung gak wacana surat Ar-Rahman. Famazala yabki hatta khatamtu. Sampai surat Ar-Rahman selesai wis gak mandek nangis wong ngrungokne. Wis pancen cap ngalim iki, santri anyaran tapi cap ngalim. Dadi mirengne surat Ar-Rahman langsung nangis. Sumakal mayambahi ayu sahibu hadzal kalam. Bernangis terus ngomong, zat sing kagungan kitab model ngene iki tidak layak untuk kita maksiati, harus kita ikuti. Zat sing kagungan kitab koyok ngene iki kudu kita ikuti. Summa aradna alaihi al-islam, ditawani mlebu Islam fa aslama wa hamalnahu ma'ana fis safinah falamma janna al-lail wa sallaina al-isya akhadna madaji'ana lin-naum. Diajak gelem, ayo ojo nang kene,
Ayo nang kutha kamane, aja nang alas ngene, aja ning pulau ngene, budal tenan. Bengi salat Isya, bar salat Isya tiang-tiang termasuk Abdul Wahid niku sing ngrawine niku badhe sari. Bahasan Arab sari, santrine kengalimen bahaya di santri ngalim iki. Faqala lana hadzal ilah alladzi dalaltumuni alaihi yanam. Pak, pangeran sing mok dudohne nang aku iku apa ya ana istirahate? Pertanyaane, pangeran sing mok dudohno nang aku iku ana istirahate apa ora? Terus dijawab, bal huwa hayyun qayyum la yanam. Oga, tidak pernah tidur, tidak pernah mati, selalu abadi. Gak tahu sare. Dijawab maneh qol bi'sal abid antum tanam wa maulakum la yanam. Wah, berarti awakmu kawula elek tenan. Kawula elek tenan, ngetom tenan awakmu. Juraganmu gak tahu sare, awakmu turu. Ya, antum tanamun wa maulakum la yanam. Wes langsung melek kabeh. Tapi nek santri anyaran koyo ngene dawuh ya melek kabeh. Wes nang kudu kesusu minggir ae wisan. Falama wasalna al-barra sampai darat saestu wa auratna bil insiraf jama'na lahu syai'an minad darahim. Nalika wah pisah, urunan rombongan iki nek cah anyar kok alas mesti gak duwe apa-apa. Urunan sumbangan dikekno. Faqal mahadza. Apa iki? Dikekno iki jawab, apa iki? Dijawab maneh kambek rombongane Abdul Wahid niku. Nasta'in, tasta'in bihi ala nafsik. Ya gak lah, paling gak iki iso tinggal awakmu urip beberapa hari. Jawabane apa jawabane? Dalal jumuni ala tariqin ma'arakum salaktumuha. Ana kuntu a'budu ghairah falam yudayyi'ni. Piye to awakmu? Awakmu ki piye? Awakmu gak sadar awakmu bar dudohi aku nang pangeran sing luar biasa. Sing selama iki aku gak tahu nyembah Allah Subhanahu wa taala, pangeran gak tahu nyak-nyakne aku. Mosok saiki gak sembah. Afa yudayyi'uni al-an ba'dama araftuhu. Aku saiki wis kenal, wis gak sembah, terus aku malah kesia-sia. Kan ya ora mungkin to. Wong biyen lho, sakmono suwene gak tahu gak sembah aku panggah urip. Mosok saiki wis gak sembah aku malah gak urip. Wis bubar ae penake. Iki kemantepen santri ini bubar wis. Bubar ae. Falamma kana ba'da salasati ayyam, jarak 3 dino dapat kabar sing jeneng Abdul Wahid sak rombongan innahu fin nas'i. Wong kuwi mau naza. Meh sedo. Wong kuwi mau wis meh sedo. Fajitu ilaihi wa qultu lahu hal min haja. Apa yang bisa saya bantu? Jawabannya qadha hawaiji alladzi ahrajani minal jazirah. Gak, kebutuhanku wis dicukupi kabeh zat sing nyebabi aku metu ke pulau. Yani Allah Subhanahu wa taala gak butuh apa-apa. Akhirnya kesel nunggoni wanimtu indah. Wanimtu indah. Abdul Wahid akhirnya sare ning pinggir. Faraitu jariyatan fi radatin hadra. Ngimpi temu bocah wedok nang taman yang sangat hijau. Wahya taqul ajilu bihi fis salam. Ajilu bihi fi salam. Iku sedang kon budal ae. Kak papake ndang kon budal ae wong kuwi kon ndang kon mati ae kak papake. Faqat tala syauqi ilaihi. Rinduku sudah terlalu dalam kepadanya. Iku jariyae fastaiqatu wa qad mata. Aku tangi ternyata kancaku anyaran niku wis sedo. Fadafantuhu wa nimtu tilkal lailah fara'aituhu fil manam wa ala ra'sihi tajun wa baina yadayhi al-hur lain. Aku terus turu bar mendem bar kak sarekne aku turu ngimpi bocah wis nggawe pakaian luar biasa ning mustakane ana kuluke ngarepe wis di ana widodari ini. Terus maca Quran, langsung apal Quran, langsung maca Quran. Wal malaika yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Langsung ngene lho, ndadak ngalim ya iso ya ora. Ya langsung kudu kaya ngene iki mental santrine Pak. Santrine mentale kudu ngene iki. Waduh. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Addu zakat abdanikum biqauli la ilaha illallah." Addu padha bayar sira zakat abdanikum ing zakate pira-pira awak-ira biqauli la ilaha illallah, kelawan ucapan la ilaha illallah.
terusane apa terusane? Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min 'abdin ora ana utawi kawula, yaqulu kang ngucap abdi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku illa qala angin dawuh sapa Allah taala, sadaqa abdi, anallahu la ilaha illa ana ushidukum." Nekseake ingsun ing sira, ya malaikati qad ghafartu teman-teman ngapura ingsun lahu maring abdi. Ma ing barang taqaddama kang wis dingin apa ma min dambihi sang dosane abdi wa malan barang ta'akhkhara kang keri apa ma. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapa wong iku kala ngucap man la ilaha illallah khalisan hale ya Allah ya Rabbi ya Karim, khalisan hale murni artose murni karena Allah subhanahu wa ta'ala, adoh sangka riya, mukhlis ay minal manhiyat sang barang-barang kang den cegah. Dakhala mongko manjing man al jannata ing dalem swarga. Wong ngati-ngati sregep tahlil, artinya sregep maca la ilaha illallah dakhala al jannah. Wis paling benak iki kaya hadis sing teng Bukhari ini kok mangkala la ilaha illallah dakhala al jannah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mangkala la ilaha illallah lho kita. Mangkana manutawi sapa wong iku kana ana apa awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah, manutawi sapa wong iku kana ana apa awwalu kalamihi awal gunemane man iku la ilaha illallah wa akhiru kalamihi utawi akhir gunemane man iku la ilaha illallah wa amila lan nglakoni man alfa sayyi'atin ing 1000 kaelekan, tapi yo kaelekan sing sifate dosa cilik. In asya lamun urip man alfa sanah la yas'aluhu mongko ora bakal dangu ing man sapa Allah an dambin sanging dosa wahidin kang siji. Pertama kali iso ngomong terus ditutup nalika arep mati maca la ilaha illallah niku kelakuane sing busuk-busuk wis mboten bakal didangu kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku kan asline pedotane hadis. Asline ngajengi enten niku. Dadi man kana awalu kalami niku anu Pak. Terus dawe bakaji Nabi niku iftahu ala sibyanikum, iftahu ala sibyanikum awwala kalimah bila ilaha illallah. Kowe nek duwe anak cilik belajarono maca la ilaha illallah, belajar omong dhisik dhewe iku la ilaha illallah. Ora usah dadak pelajari bah bu mi ora usah. Pertama kali kuwi dionekne sik la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iso-iso dhewe to iso bah bu, ini iso-iso dhewe, sapa wae iso dhewe. Paling enggak yo nyonto tanggane utawa pas nyeluk tanggane malah. Walakinuhum indal maut la ilaha illallah, walakinuhum indal maut la ilaha illallah. Menika wonten kitab Mirqatul Mafatih nggih syarah Miskah nih. Jadi iftahu ala sibyanikum awwala kalimah bila ilaha illallah walakinuhum indal maut la ilaha illallah. Terus didhawuhi kali Kanjeng Nabi terus nih mangkana awwalu kalamihi ila akhirih niku. Pun wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi, oh niku nggih enten sae niku dawuh Kanjeng Nabi niku dateng Zaid, yakni Zaid bin Sabit al-Ansari, fa in sa'uba laka syai'un min umuri dunya fa aksir min qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Awakmu nek kangelan kalau ada masalah dalam hidupmu, awakmu sing ngekeh-ngekehno maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah min ghairi ajabin, saking tanpa gawok, tanpa min ghairi ajabin min ghairi ujbin, tanpa gawok apa nggih, mboten tanpa membanggakan apa yang sudah kamu lakukan itu. Tara mongko mabur biha kelawan gowo kalimah, tara mongko mabur biha kelawan gowo kalimah la ilaha illallah apa ta'irun manuk tahtal arsy ing dalem ngasore arsy, yusabbihu hale maca tasbih ta'ir ma'al musabbihina sertane malaikat padha maca tasbih ila yaumil qiyamati tumeka dina kiamah. Wa yuktabu lan den tulis lahu kedue man
apa sawabuhu ganjarane tasbih, apa sawabuhu ganjarane tasbih, yakni tasbihu dzalika ta'ir, apa sawabuhu ganjarane tasbih. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah muhammadur rasulullah maratan kelawan saambalan ghufira mongko den sepura lahu kedue man apa dzunubuhu pira-pira dosane man, wa in kanat senajan ana apa dzunub iku mithla zabadil bahri ngumpamani untu segara, iku mithla zabadil bahri ngumpamani untu segara. Waqal idza marral mu'min 'alal maqabir, idza marra arika ning lewati sapa al mukmin wong iman 'alal maqabir ing atase pira-pira kuburan, faqala mongko nuli ngucap sapa mukmin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamut bi yadihil khair wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Nawwara mongko madangke sapa Allah tilkal kubur ing mengkono pira-pira kuburan kullaha yaskabian ing kubur, wa ghufira lan den sepura sapa liqa'iliha wong kang ngucapake kalimah madzkurah, wa kutiba utawa ngeten wa ghafara lan ngapura sapa Allah penake. Dadi nawwarallahu tilkal kubur wa ghafara lan ngapura Allah liqa'iliha maring wong kang ngucapake kalimah madzkurah, wa kataba lan nyatet sapa Allah lahu maring qail utawa krana qail alfi hasanatin ing 1000 kebagusan, biasa dibadani 1.000.000 kebagusan. Wa rafa'alan ngangkat Allah lahu maring qail alfi darajatin ing 1000 derajat, wa hatalan nglungsur sapa Allah utawa gugurne Allah anhu saking qail alfi sayiatin ing 1000 kaelean. Napa niki sampeyan arep nerokne niki ingkang dipun riwayataken kaliyan Imam Tirmidzi saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man dakhala suq faqala la ilaha alhamdu yuhyi wa yadil khair wa ala kulli syai'in qadir, dan dukur ya. Wa rafa'a biha sautah, kowe mlebu pasar maca iku terus mok banterno ya to, mok bengokne banter. Kataballahu lahu alfi hasanah wa maha anhu alfi sayyi'ah wa rafa'a lahu alfi darajah. Nyang-nyangan cik wame apa banter bengok. La ilaha illallah wahdahu la syarika mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamut bi yadihil khair wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Diangkat derajatnya. Ini yo anu aku pas dulu apa tuh dulu TV yo ning Tegal apa ning ndi ono pasar. Kambe dodolan ngono kambe maca. Ya? Pas awal-awal corona yo. Baru kayak kok. An Ata'in an Jabir bin Abdullah. Oh sik duduk. Angin rososu timah ala nari yang atas. Lho yo Islam gak jelas ngono ya. Wong iman tenan. Kuru banget, mahzuli kuru. Wes setan kok nyanding wong iman sing tenan. Wong top-top niku kan biasa jangan nyapa, jago kan biasa. Biasa nyapa gitu. Ayo kuru saiki omah. Deh. Hati awakmu termasuk wong sing penuh belas kasih mbek setan, paham ya? Gak mentolo, arep wiridan, nyapa kok gak wiridan? Wah, mesakne setan kula makin kuru. Wah, bagus. Cocok belas ya. Wa qala Mamin abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim. Rahim iku illa amar angin perintah Allah taala al mulya al-katibina kang padha nyatet ay amalan nas ayat tubu fi diwanihi ayat tubu ing yen nyatet ati hasanatin arba'ami ati hasanatin ing 400 kebagusan. Waqal mangqala bismillahirrahmanirrahim marrah lam yabqa mengko ora tetep min dunubihi saking pira-pira budak cara bahasane Mbah Yai sak timbangi atom. Qal man kataba bismillahirrahmanirrahim fajawwada
hufira mongko den sepura lahu sapa hufira mongko den sepura lahu karena man wis dingin apa mamin dambihi ing dosane man wa qala falyamudda mongko hawakno sapa ahad ar-rahmana ing ya Allah pira-pira harap mana ing pira-pira haraf lafat ar-rahman wa ngeten ya Allah ya Rabbi ya Karim ida kata ba'rika masalah sisi Rabbi artinya sing tolan sing panjang-panjang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha subhanahu wa ta'ala iku zayyana mais-mais ya Allah macai ya Allah asama langit sendiri malaikat sang iku malaikat sallallahu alaihi wasallam wa zayyana lan mais-mais macai Allah al ayyama ing pira-pira dina biyaumil jumu'ati kelawan Jum'ah wa zayyana lan mais-mais Allah al layali ing pira-pira wengi bilailatul qadri sapa Al-Quran di bismillahirrahmanirrahim kelawan kalimah bismillahirrahmanirrahim wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Rahmanirrahim menutai sapa wong iku kala ngucap man bismillahirrahmanirrahim ghafara mongko ngapura sapa apa mamin dambi dawuh Kanjeng Nabi sallallahu ida kuntum ari kalane ngadeg sira faqulu mongko ngucap sira bismillahirrahmanirrahim maca basmalah selawat nang Gusti Kanjeng Nabi kok ana wong sing ngrasani awak mongko nyegah ing nas sapa al malakala lan dawuh Kanjeng Nabi ida jalastum ari kalane lung faqulu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala fa inna man kono qaul wa kala mongko masahke sapa Allah bihi kelawan malaikat yamna'uhum kang nyegah sapa malak ing nas minal ghibati sang bukung penas ing sira al-babu ar-rabi wa tasmiyatur rahman jalla jalaluhu lana syuri'at fahris 'alaiha wa ausil al-bab ar-rabi fi fadilatis shalah 'ala nabi qala nabi sallallahu alaihi wasallam alaiya ing atase ingsun wahidatan kelawan pisan kanugrahan sapa Allahu Allah utawa shalla mongko paring pangapura sapa Allah alaihi ing atase man ash wa qala nabi man shalla alayya alfa marrah kelawan 1000 ambalan lam yamut mongko ora mati sapa man hatta ya Allah ya Karim yubasysyara hatta yubasysyara hingga den paringi bebungah hatta yubasysyara hingga den paringi bebungah sapa lahuman bil jannati kelawan swarga mulih wong didudaya mbek pangeran nek bakal kowe iki mlebu surga pokoke sregep maca selawat ping 1000 wa qala man shalla alaiya salatan wahidah sallallahu alaihi biha asyra manutawi sapa wong iku sholat maca selawat man alaiya ing atase ingsun salatan kelawan selawat wahidatan kang siji sallallahu mongko shalla mongko paring rahmat ta'zim sapa Allah utawa shalla mongko paring pangapura sapa Allah alaihi ing atase man biha kelawan dadi gantine shalah wahidah asyra 10 tikelan wa manutawi sapa wong iku shalla alaihi ping 10 sallallahu mi'atan kelawan ping 100 wa man shalla alaiya mi'atan kelawan ping 100 sallallahu alaihi sewu wa man utawi sapa wong iku shalla maca selawat man alaiya ing atase ingsun alfan kelawan ping 1000 lam tamassahu mongko ora bakal makenani ing eman apa annaru neraka wa sallallahu man nasiya shalah alaiya manutawi sapa wong iku nasiya laliman as-salata ing maca selawat alaiya ing atase ingsun faqad akhta'a mongko teman-teman luput man tariqal jannati ing dalan surga tariqal jannati ing dalan surga ya Allah ya kesimpulannya adalah kanal musolli nah wong maca selawat nang Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku berarti wong sing lagi nuju surga iku salikan ilal jannah wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu
ngertose aulan nasbi menika aqrabahum minni fil qiyamah wa haqqahum bi syafaati, sing paling parek palenggahane kalian Gusti Rasulullah lan paling berhak mendapatkan syafaat Rasulullah menika adalah orang-orang yang paling banyak membaca salawat terhadap bahkan Nabi. Wa qala salatukum aliyya, salatukum utawi oleh ira maca salawat aliyya ing atase ingsun iku mahaqatun, kan dalam antarane doa iku illa bainahu angin iku ing dalam antarane doa wa bainas sama'i lan antarane langit hijabun utawi aling-aling hatta yusalla hingga den selawati sawa aliyya ingsun. Fa idza sulliya mongko ari kalane wis den selawati sawa aliyya ingsun in kharaqa mongko jebol utawa botol, biasanya dimaknani ngono ya, in kharaqa mongko jebol utawa botol apa dalikal hijabu mengkono aling-aling wa rufi'alan den unggahke apa pendonga atau penyuwun. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manutawi sapa wonge iku salat maca selawat man aliyya ing atase ingsun fi yaumin mi'ata marrah qada mongko qadallahu lahu mi'ata hajah, qada mongko mutusi artose nekani sapa Allah lahu karena man mi'ata hajatin ing 100 kabutuhan, mi'ata hajatin ing 100 kabutuhan sab'ina tegese 70 minha sanging mi'ah li akhiratihi karena akhirate man wa salasin lan 30 minha sanging mi'ah li man. Wa qala menutawi sapa wong iku salat maca selawat man aliyya ing atase ingsun salat wahidah kelawan sak selawatan sallallahu alaihi wa malaikatuhu isyrina kelawan kaping 20 apane marratan ambalani walam yamut lan ora bakal mati man hatta yubasyara hingga den paringi bebungah sapa man bil jannati kelawan manjing swarga, Al-babu utawi bab al-khamisu kang kaping 5 iku fi fadilatul imani ing dalam kautamane iman. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-iman utawi iman iku ma'rifatun, yakin, katakan yakini, iku ma'rifatun ngaweru yakni yakin bil qalbi kelawan ati, wa qaulun lan ngucapke bil lisani kelawan lisan, wa amalun lan nindakake bil argani kelawan pira-pira nggawata. Nggih, atine yakin, lambene muni, dan ada gerakan yang kita lakukan. Wa qal ya Allah ya Rabbi ya Karim, wa qal al iman uryan, al iman utawi iman iku uryanun kang wudu, al iman utawi iman iku uryanun kang wudu, wa libasuhu utawi penganggone iman iku at-taqwa yakni wedi ing Allah Subhanahu wa taala, wa zinatuhu utawi pepayase iman iku al haya'u sifat wirang, iku al haya'u sifat wirang datang sinten, datang Allah Subhanahu wa taala, yakni fi idyani nahyih, isin nalika nekani barang-barang sing dicegah Allah Subhanahu wa taala, harus punya rasa malu itu. Wasamratuhu tawi wa iman iku al ilmu, tapi ai ma'al amal. Wa qal la imana liman la amanatallah, la imana ora ana iman iku maujud liman kedue wong la amanata kang ora ana kena den percaya iku lahu kedue iman, la amanata kang ora kena den percaya, piye la amanata kang ora ana sifat amanah, ora ana sifat kena den percaya iku lahu kedue man, la imana ora ana iman iku maujud liman kedue wong la amanata kang ora ana sifat kena den percaya iku lahu kedue man. Mereka diarani mukmin niku man aminahul khalqu ala anfusihim wa amwalihim, faman khana wa jara falaysa bimumin. Diarani wong iman tenan iku mesti wong sing orang lain itu merasa nyaman atas dirinya, artinya orang lain itu merasa aman akan keberadaannya. Ora tau ngapusi, ora tau mbluthuki, ora tau nyengit karo kancane. Faman khana wa jara, khianat, lacut, falaysa bimumin. Sedudu wong iman niku. Artinya orang iman sing sempurna ngoten lho, iman ya iman ngersane Allah Subhanahu wa taala. Wa qal la yu'minu ora iman sapa ahadukum hatta yuhibba hingga demen sapa ahad li akhihi karena dulure ahad ma ing barang yuhibbu kang demen sapa ahad ing mali nafsihi karena awak dhewe ne ahad. Kamu tidak akan pernah mencapai keimanan yang sempurna sampai awakmu iso memperlakukan orang lain sebagaimana kamu ingin diperlakukan, sampai awakmu memperlakukan orang lain sebagaimana kamu ingin diperlakukan. Terus waqal
Al iman fi sadril mukmin. Al iman utawi iman. Al iman utawi iman iku fi sadril mukmini ing dalem dadane wong kang iman. Wala yatimulan ora sampurna wa al imanu iman illa bitamamil faraidi angin kelawan sempurnane pira-pira kewajiban was sunani lan pira-pira kasunahan. Iman iku nang jero dodo. Lan iku gak iso sempurna sampai mau bantu kambek ya Allah ya Rabbi ya Karim nek mun nekani faraid was sunan. Nggih kados nginggil wau nika. Dawuh Kanjeng Nabi ma'rifatun bil qalbi wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan. Kanten pancen al murad menika adalah al amal menika adalah syaratun fi kamalil iman. Amal kita merupakan syarat sempurnane imannya awake dhewe. Lah lisan kita kenapa harus ikut mengucapkan? Karena pancen wa anal ikrar al lisani yu'ribu anit tasdiq an nafsani. Keyakinan kita atau apa yang kita rasakan dalam hati kita itu hanya bisa dipahami ketika apa yang terlintas itu terlontar keluar dari mulut kita. Jadi telu-telu ini kudu sinkron. Ora iso awakmu kok ora perlu ibadah-ibadan sementing aku yakin, sementing aku iman, sementing gak iso. Telu-telu ini kudu budal bareng. Faman mongko utawi kok sesek kok faman ya. Wala yafsudu lan ora rusak wal imanu iman illa bi juhudil faraid angin kelawan ngangasi pira-pira kefarduan was sunani lan pira-pira kasunahan. Faman mongko utawi sapa wong iku nakoso ngurangi man faridatan ing kefarduan siji bi khairi juhudin kelawan tanpa ngangasi uqiba mongko den tatrapi sapa man aliha ing atase faridah ay ala tarkitil kal faridah. Ora juhud tapi kamu gak budal paham ora salatnya apa. Yes. Tapi ora juhud, ora kok ngingkari kewajibane salat mboten. Iku awakmu entuk tatrapan, tapi ora sampai kafir. Tapi nek awakmu ninggal fardhu mergo ingkar, ya berarti awakmu faqat kafar. Waman atamal faraid, waman utawi sapa wong iku atama nyampurnane man al faraid ing pira-pira kefarduan, wajibat mongko wajib lahu kedue man apa al jannatu swarga. Wa qala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al imanu utawi iman iku la yazid wa la yanqus. Al iman utawi iman iku la yazidu ora ngene-ngene ben sampean gak bingung. Mergo al iman iku yazid wa yanqus cara sing biasa krungu nang kupingmu ngene-ngene. Al iman utawi dasar iman utawi asal iman iku la yazidu ora bisa mundak apa iman wala yanqus lan ora bisa suda apa iman. Oke. Walakin lahu tapi iku kedue iman haddun utawi pelanggaran. Ai ta'rifun tegese pelanggaran bidzikri afradi furu'il imani kelawan nyebut pira-pira ijen-ijene pira-pira pang-pangane iman. Gitu kan padha misalnya kayak ya Allah ya Rabbi ya Karim cara istilah dia apa? Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Pancen biasa to awake dhewe iki cara zikr ta'rif iku bidzikri ahadi afradil mu'arraf iku kan biasa. Apa namanya iki bidzikri afradi furu'il iman. Fa inna qasa nggih. Fa inna qasa mongko lamun suda apa iman fa fi haddihi mongko utawi naksu iku ing dalem pelanggarane iman. Ai fa inna qasal iman fa naksu fi haddi la fi nafsil iman. Keimanan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala tetap dasar keimanan tetap, tapi hati ada yang lepas. Definisinya ada yang lepas. Wa asluhu tawi asali iman iku syahadatu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nekseni sak tenane kelakuan iku la ilaha illallah kejaba Allah wahdahu hale dhewe Allah. La syarika ora ana kang nyekutani iku lahu kedue Allah. Wa anna sayyidana Muhammadan iku abduhu wa rasuluh. Wa iqamus sholati lan ngedekake shalah. Wa iqamus sholati lan ngedekake shalah. Lafate iqam lho ya, ora wa fi'lus shalah. Tidak sekedar kamu melakukan shalah. Makanya awet wingi kan wis bahas tuh. Bahasane awake dhewe dadi wong iman iku kudu iqamis shalah, duduk fi'lus shalah. Mergo kata-kata iqam iku artinya adalah al-ityan bis shalah bi arkaniha wa syurutiha.
nekani rukun-rukune, nekani syarat-syarate. Lek fi'lu tok mek nglakoni tok. Ya piye? Gak padha iku. Wa ita'uz zakati lan bayar zakah. Bayar zakah. Wa shaum Ramadan lan poso ing dalam bulan Ramadan. Wal hajju lan kaji. Wal hajju lan haji. Wa ghuslul janabati wa ghuslul janabati lan apa jenenge? Adus janabah. Faman mongko utawi sapa wong iku zada nambah iman fi haddihi ing dalem hati iman ing dalem pelanggarane iman zadat mongko tambah wa hasanatuhu pira-pira kebagusane iman apa hasanatuhu pira-pira kebagusane iman wa man utawi sapa wong iku nakoso yudoman fihi ing dalem haddi fihi ing dalem haddi fa fihi mongko utawi naksu iku ing dalem haddul iman fafihi mongko utawi naksu iku ing dalem haddil iman. Aja kamu tahu ngaji komi utuhian, kamu ngerti lah. Soabil iman niku kan akeh. Cawangan-cawangane iman niku akeh. Ayus tambah sempurna imanmu yo berarti tambah akeh amal sing lakoni. Makane teng ngadap kan didhawuhaken qad ajma as-salaf ala anal iman yazid wa yanqus. Sepakat ulama salaf iku, iman niku bisa bertambah, bisa berkurang. Tapi dalam arti nambah ini caranya ya kelawan taat, kurangnya caranya ya kelawan maksiat. Bahkan didhawuhaken syu'abul iman iku bid'u wa situn au bid'u wa sab'un. Ate ana sing dawuhne swidak punjul, ana sing dawuhne 70 punjul. Aku cek kelingan nang kome. Nang kome istilah ngene. Wa adnaha imatatul adza anit tariq. Jadi termasuk cawangane iman yang paling rendah iku kamu nyingkrihne godhong kulit gedang di pinggir dalan atau nyingkrihne ana barang-barang yang membahayakan di pinggir jalan iku wis termasuk syu'abil iman. Mampu meningkatkan keimanan kamu ngono lho mangane. Mampu meningkatkan keimanan kamu. Kerikil-kerikil pinggir nih, kaya gambuk nalika stadion iki disiapne. Oh, iku ziyadatul iman, Bu. Terus waqala lan dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al iman apa Pak kuwi niswani to al iman utawi iman iku niswani ana rong paro fanisun mengko te separo iku fi sadri dalam sabar ay anil maharim ya. Separo keimanan iku nyabari barang-barang sing dilarang paham ra gak oleh rono gak oleh ngene gak oleh kae gak oleh iki wa niswan iku fi syukri ing dalam nyukuri ail amal bit taat nyukuri apa sing diparingne nang awake dhewe kelawan ketaatan-ketaatan. Wa qala lan dawuh kanjeng Nabi al iman utawi iman iku qaidul fatki apa ya kendaline al iman utawi iman iku qaidul fatki kendaline mateni kelawan limpe artinya seorang mukmin layaf tuku ora kena mateni sapa mukmin lego sono layaf tuku ora kena mateni kelawan limpe sapa mukminun wong kang iman iku qaidul fatki kendaline mateni kelawan limpe layaftuk utawa layaftik padha layaftiku ora kena mateni kelawan limpe sapa mukminun wong kang iman. Ini maksudnya kados riwayat Muawiyah nih loh. Ayul iman yamna'u minal fatki alladhi huwa al-qatlu ba'dal aman ghadran. Nggih, ghadran kelawan den cidrani. Fatku iku ayla yaftik kamilul iman wal fatku ayati rajul sahibahu wa huwa ghafil fayashuddu alaihi fayaktuluhu. Fatku iku prakteke ana wong lanang ndekep kancane dalam posisi tidak siap kemudian dia bunuh ditekek komburi misalnya gak siap atau ditusuk komburi gak siap itu jenenge fatku. Wong iman tidak boleh melakukan itu dan juga tidak akan diperlakukan semacam itu. Beda kan mbek ghailah, lek ghailah iku ayyakhda'ahu summa yaqtulahu fi mawdi'in khafi. Nek ghailah iku carane mateni ya meh mirip ngono kuwi tapi prakteke pertama dijak ngopi sik ya ta. Dijak ngopi sik ngono wis nek wong terus
ditiodan diputas bun-bunane nah utawa disianida ya iku jenenge ghilah lek fatku iku ya ngono iku mau teka komburi utawa tusuk dari belakang. Wa qala khalaqallahu al-iman khalaqani tahaqi sapa Allah al-iman ing iman wa haffahu lan mayas-mayasi sapa Allah ing iman ay zayyanahu wa matahahu lan ngelam sapa Allah ing iman bis samahati kelawan loman wal hayai lan wirang. Ada nggih iman tandane wong mukmin iku loman terus isinan loman isinan. Wa khalaqallahu lan tahaqi sapa Allah al-kufra ing kekufuran wa dzammahu lan modo sapa Allah ing kufur bil bukhli kelawan bakhil wal jafai lan wangkot watak dasar kekafiran iku bakhil plus bedudak. Nah kok di antara kita ada yang memiliki sifat ini rodok terpapar rodok terpapar aku tundang ditobati. Waqal idza dakhala ahlul jannah al jannah idza dakhala arikalane manjing sapa ahlul jannati ahli swarga al jannata ing dalam swarga wa ahlun nari an-nar ing dalam neraka amara moko perintah sapa Allah bi ayyukhraja kelawan yen to den tokke minan nari sanging neraka sapa man wong kana kang ana iku fi qalbi ing dalam atine man apa mithqalu dzarratin sak timbange semut budak minal imani saking iman al babu sadis ilahuna wallahu taala a'lam bissawab.